nulis dongeng. Mbokmu ki mung bakul gorengan. Iso nyekolahke kowe wae wis alhamdulillah. Dadi bocah kuwi rasa pengen sing aneh-aneh. HP ki legane larang, Nduk. Duit saka ngendi? Ngaktune kare rong dina, Mbak. Kanca-kancaku wis ngirim, aku isin nek ra melu. Ya pura simbok ya, Nak. Ngapa kok nangis? Senengin mbokmu apa? Bakang, aku pengen duwe HP tinggal melu lomba nulis dongeng. Lor niku namung kula kandhani. Rasa pengen sing lain-lain. HP niku regane larang. Kula mboten gadah duit, Pak. Lah kok malah nangis. Ya wis, ora usah nangis. Mbak aku ngarep usaha duit. Engko gek tak tukokke HP. Putune sing ayu dhewe kok. Mana kau? Bakang.
Iki senajan tapi lawas. Muga-muga ora kapir. Matur nuwun, Bagus.